Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para Kresna. Kula wonten maring ngadhawuh Koko Prabu. Durung nganti rampung syadi nggone paring pangandikan sartanipun Kakang munjuk atur ngarsaning Kakang Kutaruna ing Ndarawati. Lah kok ora pangling iki sowane Panakawan mongko jangkep telu cacahe. Lho kok sik to iki Panakawan telu cacahe metu yaene iki wis gara-gara apa piye iki? Koko Prabu. Nggih. Panakawan sowan menika saking paningal kula kok mboten perkawis wigatosipun menapa menika mboten. Lho, kok ora perkara wigatine apa kuwi? Yai Kresna nggone maca kahanan iki kanthi paningal batin miturut jadi piye? Menika panggasah pangungkal tumraping paduka Kanjeng Koko Prabu. Kasaranipun menika pacoban tumrap panjenengan. Lho, pacoban tumrap aku ngopo? Koko Prabu kula wau sampun sagah tumindak menapa? Aku wis saguh kudu ngegungake gedene kesabaranku. Nah, menika dados panyoba tumraping panjenengan. Menawi paduka saged sabar ngadepi Panakawan 3 menika, tegesipun paduka kasembatan anggenipun gadhahi watak sabar. Nanging menawi boten saged sabar menika mangke panjenengan anggenipun paring pangandikan badhe sagah ginakaken watak sabar cabaring damel. Wah, monggo Panakawan menika menawi sampun sowan ketiganipun menika mangke nuwun sewu pokalipun mawarni-warni. Sok ora ndetata krama, sok sakarepe dhewe. Lah menika nyobi dhateng kesabaranipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging tumrap kula malah ngremenaken. Lho, nyenengke bab apa? Ngendikanipun Koko Prabu menika dipun pireng dening Gusti. Dasarmu apa kang dadi ucapku dimidhangetke dening panguwasaning Gusti. Ketitik Gusti sampun nutusan dhateng para Panakawan supados nyobi dhateng kesabaranipun Nata Mandura. Wah, jagat Dewa Bathara. Yo. Tak bageke Panakawan. Inggih, ngatos-atos Koko Prabu. Yo. Gareng Padhararja sapraptamu. Lho nggih, amit pasang kali mantabit tinebina ing lodone dumawaing tawang towang. Lenepatno ing tulak manuk kepareng kula kandharaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka lan winantu ing suka basuki sowan kula sinuwun ndak tampa gawe gedhening atiku alah dalah apa sing ngendikake Yai Kresna ora kababar dadi kasunyatan gareng matur kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang ganep malah gawe bombong penggaling pun Kakang Kresna. Inggih, menika nembe gareng. Petra Padhararja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng den bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Petruk tak tampa, prayogakna nggon mulungguh. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Tru? Iki Mandura wae? Kok elek? Lho. Kraton kok ngene kok elek. Kraton apa pendapane rung dadi ngene kok. Kok ngene kok kraton Mandura kok jajare jaratang. Jagat Dewa Bathara. Koko Prabu enget. Iya wis ora apa-apa. Nek karo Ngamarta ya adoh ya terus ya ben kowe iki meneng togong nek mireng Ndara Baladewa marai nesu. Ngamarta kae iki lantene marmer. Iki kok ming plesteran. Ming diadi terus digarit nganggo paku men kaya tegel. Wis men togong nengke wae. Wis rasa digagas, rasa sok nyacak. Dampare lho, Tru. Dampar. Dampare ngopo dampare? Nek Ngamarta Ndarawati ae gading. Ha iya. Kuwi ketoke ming sungu. Ha iya. Ya wis men ra apa-apa ora. Sabar kok Prabu, sabar. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripen dayanana ing kasantosan. Niki kraton sampeyan to? Iya.
Wong ku ya wis tau rene kok. Ah nggih, nek mbiyen ya ketok apik nek sajake kentekan biaya niki mboten. Ratu pendanaane wis cupet niki ketoke nggih. Yo, sakaremu, Bagong sakaremu. Sabar Koko Prabu, sabar. Sabar. Yo, Kresna aku elingno terus lho. Tak ngamuntap atiku weruh kanane Bagong. Wah, ayo wis. Ha iki piye iki nek ngene iki? Ya wis men to Gong ora usah di. Nek nang Ngamarta iki lagi teko deg ngono iki langsung es teh. Iki wis ket mau tanpa sing metu e. Aku ngingok ajange Pragota iki ya mangan ning ndok bebek separo. Ah iya. Kene nek do ngingu bebek ki po bebeke silite ana silete ya, Tru. Pangkemu ora. Ndoke metu separo-separo langsung e. Mbah ya wis semen kowe iki ya. Koko Prabu sabar. Koko Prabu dipun siram awi tirtaning kesabaran. Iya. Nek arep belajar sabar malah ketekan kere. Lah aku krungu kemropo apa meneh sing duwe omah. Ora. Ponokawan Gareng padha arjo sapraptamu sinuwun Darawati lenggah wonten mriki. Iya Nala Gareng. Lho niki bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Lho niki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripih. Ponokan Petruk padha raharja, pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk. Bagong padha raharja. Kowe lho. Sinuwun Darawati. Iya Bagong. Wah, lah syukur. Kok betah manggon teng mriki? Iki nggone kadangku tuwa. Nggih ngerti kula. Ndarawati ra ping 10 apik-apik Ndarawati to. Kok sampean kok ya gelem ngenen lho teng mriki. Negara kok mung diterpali kiwa tengen. Ning ngono wae iki negaraning kakangku, Bagong. Nggih. Ya wis ben sak tutuk-tutukmu. Sak tutuk-tutukmu nggonmu ngina karo negaraning Baladewa. Koko Prabu sabar. Iya, aku isih sabar. Anging swantenipun kok rada sora. Lah piye aku arep ora kuat ngampet. Terpal terpalku dhewe. Ora ngileh karo dapure Bagong. Koko Prabu sabar. Pragota wonten dawuh banyu putih. Nggih. Gampil. Lah menika ujuanipun rak tasih to. Prayogakna ya Bagong. Nggih, kaya do betah nangken ya. Ambune ya, Tru, ya ambune ya. Heeh. Mbok ora banget lamun jontrok karo Ndara Baladewa to ya, Kok. Ono kawan Gareng padha arjo. Ndara Setyaki wilujeng. Petruk padha becik. Ndara Setyaki wilujeng. Bagong padha becik. Ndara Setyaki wilujeng. Ampun mriko-mriko ndak podanan. Iya. Kale nek tak wawan iki ketoke troco niki. Iya. Ratu Gong Binathara kok ketrocoan. Sabar Koko Prabu, sabar. Iya. Prayogakna Bagong. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Gareng padha becik. Nggih. Ndarawati Pragota wilujeng bekti kula katur Ndarawati. Petruk padha raharja. Ndarawati Pragota wilujeng bekti kula kunjuk Ndarawati. Bagong padha slamet le. Pangastunipun Ndarawati Pragota iki sumbere nang iki. Iki sebagai wakil ratu kok ora tau makarya, ora tau dandani negarane ratu gustine. Apa dhewe ya ora isin ya, Tru? Oh, aja ngono, Bagong. Aku ki bendak dina makarya. Nek ora ana dawuh ya ora bakal aku makarya. Engko ndak nampa dukaning Sri Prabu Baladewa. Ha iya ning kudune ditata ora sapenake dhewe. Ya sanane kaya ngene rasane Cinaka. Nek sinuwun Prabu duka Nala Gareng wonten dawuh. Kowe ingkang tak keparengake matur. Nggih.
Petruk karo Bagong menengo. Aja sahur manuk enggal cekak-ceket. Oh nggih, Petruk meneng lho, Truk. Bagong meneng, aku sing ditimbali Sinuwun Mandura. Yo. Wigatine apa kowe sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu utusan karo kowe? Nggih. Nggih kalih Petruk, kalih kula, nggih kalih Bagong. Kalih kula barang ora mung gareng tok. Ya iya, iya menengo. Wis Gong meneng Gong iki mulai ketoke rada ora kuat kok bebeda. Kowe iki senengane nek nang gone wong kok mesti ngaso ngono lho, mbok ngurmasani omahmu kaya ngono. Kowe iki nyacati karo wong-wong. Ngomong onamu iki ditegel apa piye? Weh, lah ora mlebu kowe. Nang ruang tamu tak kerami. Oh, kok Aku anakmu metu kok sikile isih blethokan. Meng siji keramike. Aku meng siji iki meng go nyetandarke pit. Oh. Ndak glimpang. Anak komplit ya ora kuat. Iki lagi golek dana. Heeh. Iki ngapusi mubeng desa. Tak apusi tak nggo gawe padasan. Oh, dosa lho Gong ngono iki Gong. Ora entuk swarga nek wani ngapusi wong-wong Karang Pradesan njaluki dana ning sing tok mengatasnamakan tempat ibadah niku iku ora apik. Oke ngono, Truk. Ya wis ben rasa-rasa melu-melu. Pripun niki? Oh sik lagi nyemut tutut. Oh nggih. Sak banjure piye Gareng? Nggih salajengipun bapak niku estunipun rak gadah damel. Lho. Bapakmu duwe gawe. Lho kok sik bapakmu duwe gawe apa nol Gareng? Bapak niku ayo etak-etake supaya dinggo iso dinggo kumpul karo warga dusun niku yasa pendopo. Bapakmu yasa pendopo? Nggih. Lumayan wong ya entuk tanah wakaf. Lumayan gede nggih, 16 kali pinten kula rapate odong. Niku bapak niku yasa pendopo. Ning ya kendalane niku werna-werna. Karang wong ya wong akeh niku ora ya ora iso dadekke wong 5, dadekke wong 6. Yo, pancen bener. Nggih. Wong arep kaya ngapa bapak niku ya ngerehke wong pirang-pirang. Dadi ya bapak niku ya kaya pangareping para kawula. Yo. Pun do setuju kabeh. Ning bareng tekane ngendon ya ana sing gelem kerja bakti, ana sing ora. Yo. Ana sing duwe penemu pendopo kuwi apike nggo ngapa sesuk ya urung ana keterangane. Ana sing gawe pendopo nggo ngapa. Ngono kuwi ya werna-werna. Karang pikirane piye akeh menika nek dadekke siji do ora gelem do angel. Ngesuwi wong 5 kuwi angel ra jamaah apa meneh ngesuwi wong sak desa, wong sak pedusunan. Yo, aku ngerti. Nggih. Pokoke werna-werna lah. Werna-werna. Ning saka bapak niku pancen duwe niat gandeng Karang Kadempel. Niku wis wenehi titel desa budaya. Siji. Iso pas to. Mula nek njaluk lakon iku kudu pas ngenten iki, kula iso ngerti kabeh. Siji, wis dinehi titel desa budaya kuwi terus aja kok ming meneng wae. Ning desamu ki eneng apa? Budayane kepiye? Maju apa ora? Lah nek ora maju ya ming titel tok. Karang Kadempel desa budaya, budayane nggon apa? Budayane ora berkembang kok desa budaya. Mila niki mbutuhke sayuk rukun tetunggalan manunggal warga pedusunan Karang Kadempel supaya nguripke kabudayan tinggalane nenek moyang sarana digulawentah enten pendopo. Pendapane bapak niku dudu teke bapak dhewe ning niku teke masyarakat, niku teke para kawula. Mula ayo bareng-bareng uyung-uyung anyeng kuyung supaya pendopo niki ndang iso digunakake dening para masyarakat. Kumpulan rasa dadak ngesuk-suk omahe Pak Dukuh, rasa dadak ngesuk-suk omahe wong sing jembar. Ning cukup ning pendopo. Ana rapat, rasa dadak golek gon sing jembar. Engko nek ana sing duwe omah jembar terus ditekani. Anu nggih Pak, nyuwun ngampil daleme. Monggo-monggo nek sekalian sak anu suguhane. Nah, padune wong ora gelem ragat. Ngaten, nek enten pendopo ngenten iki rapat pertemuan. Terus enten pentas napa-napa disengkuyung bareng, napa-napa disengkuyung bareng, sithik mbaka sithik mengko suwe-suwe dadi akeh. Ngaten. Yo bener kuwi. Nggih.
Mergo niki nggene wiyahe akeh. Wis diparingi tanah wakaf, digunakake sing saapik-apike. Aja sing maringi dadi gelo. Tiwas tak nehi tanah jembare semono kok ming ora kanggo gawe. Ha niku mengke sing do peparing ya terus jeleh. Terus semah. Ngoten. Wis diparingi kanggo masyarakat ya digunakake sing saapik-apike, digunakake sing sak becik-becike. Dinggo dinaiki pendopo, terus dinggo budaya. Lho, ya jatilan, ya ketoprakan. Monggo nek sing jeneng budaya niku iso ngumpulke wong pirang-pirang. Ketoprakan niku bapak-bapak do ketoprakan, dadi siji latihan ketoprak, sing maune duwe rasa mangkel, dadi latihan ketoprak, dadi rukun, dadi akrab. Panganten niku dipikir kalih masyarakat sakarang kadempel kalih bapak. Ngoten. Ning kok pendak-pendak ajeng dibangun kok ora dadi-dadi. Lah mbok menawa syarate kurang. Syarat niku pun komplit. Syarat niku pun komplit. Lho, lah terus duwite sing nggo bangun pendopo saking para Pandhawa mriki niku mring kenggonan, ngoten lho. Saking para Pandhawa diparingi dhuwit. Niki ya karo masyarakat akeh. Ana sing kok nyambut gawe ya mah. Ngono. Wis didum wae dum ndas matos. Wong dhuwit nggo bangun pendopo kok ditum. Iya. Lha sing penemu ana warna-warna karang penemune wong akeh. Tukoke iki wae dipangan bareng-bareng badokan digedhek-gedhekke. Ha iya. Anten niku. Lah terus bapak niku maneka ngersaning Gusti Kang Maha Nasa. Nang ngendi? Teng Jaratan ngarep pendopo. Teng jaban Jaratan niku ora wonten gundukan lemah niku karo bapak ditunggoni pendak malam Jumat kliwon. Dinteni entuk wangsit apa ora. Ah bareng dikandhani tangga teparo niku carian genjik. Dudu sareno bapak kleru terus pindah jero ngoten lho. Manekung Pujabrata ngersaning Gusti. Jarine ana syarat seranane ning aja digondheli banget-banget kok ndak do golek syarat. Iki ming lakon wayang. Iya. Soale mengke nek enten sing percaya, wo berarti pendopo kae kudu digoleki iki. Mboten niki ming lakon wayang, mboten sah. Perlu pendopo niki bakal dadi nek gotong royong sayuk rukun bebarengan tunggalan manunggal. Lho. Ngoten lho. Manunggal tunggal cipta rasa lan karsane kabeh masyarakat Nica iso nggunakake pendopo iki. Ngoten mawon perasaane ngoten mawon. Lho iki iso gunane akeh banget lho. Nek ana piyayi sing nuwun sewu, kula mboten kok ngarani mboten. Nek ana piyayi sing nuwun sewu daleme kurang cukup, daleme kurang gedhe, mongko duwe gawe mantu, lho. Iso nggunakake pendopo iki. Dipikir sampai situ. Ngoten, jangka panjang ke depannya, aja jangka pendek. Nah, ngono ya rek. Oh, bareng bar mangan oli cangkeme lunyu kene aja. Oli matamu ora. Ana wong tuwa omongan kok dire bar mangan oli. Kowe iki do menengo ora usah entuk ngendika karo Ndara Baladewa aku tak matur sing sak cetha-cethane. Anggere kowe dikongkon bapak Petruk karo Bagong tok kongkon bapak mesti dawe geger. Petruk karo Bagong tok kongkon bapak nendi? Njaluk apa nyilih apa mesti gawe geger. Nek ana aku rak rembunge apik to, tata krama ya. Mas, wong dasar aku ya nggoni le tuwa. Ya, elek. Yo, sak banjure piye? Bapak niku entuk wangsit. Saka dewa jarene. Lha entuk wangsit dek kapan? Mboten ngerti kula ya ora ngetutke bapak le tapa brata le prihatin kok. Ndapane bapak niku iso rancak wewangunane waton dodo besine. Dodo besi. Dodo besi niku kedah saking wujudipun inggih menika kayu utawi wreksa jati kencana ingkang gandhanipun arum. Monggo bapak paring dawuh. Kayu jati utawa wit jati kencana sing gandane arum kuwi tukule wonten ing Astana Gada Madana. Papan pesaranipun Pepunden Mandura. Ngoten. Lah, sowan kula menika, kula nyuwun idi palilahipun Sinuwun Prabu Mandura. Kula nyuwun idi palilah paringana palilah wreksa jati ingkang tukul wonten ing pasarean Astana Gada Madana ingkang wujudipun kayu jati kencana gandhanipun arum inggih namung setunggal menika badhe dipun suwun dening bapak. Nek
upama dituku niku pinten regane? Nek upama diparingke lung ngoten malah matur nuwun merga niki ora kepentingane bapak ning niki kepentingane masyarakat sak Pedukuhan Karang Kadempel. Mekaten nggih mawon. Cekap atur kula nyuwun samudra pangasam wonten tempating atur. Kula nyuwun nyadong dawuh dinipun Prabu Mandura bab perkawis anggen paduka kagungan wewengkon Astana Gadamadana menika Wreksa Jati Kencana ingkang gandhanipun arum ing mapan wonten ing Astana Gadamadana ingkang ageng menika badhe kula beta wonten ing Karang Kadempel dipun dadosaken dodo besi. Monggo bapak pun kula elekke lho. Pak, nek kira-kira nek diganti nganggo dadane sapa-sapa gelem ora, Pak? Kok sikut lambemu lho, Nak. Mboten purun pun kula kei gambare iki lho Pak dadane tonjok. Iki nggo dodo besi sih Pak aku. Bapak mboten purun. Iki rada ora gedhe ning atos kula ngoten. Menengo Gogong iki ora. Tak ajar modar ora. Bapak nggih mboten purun, ngoten. Iki apa piye Pak? Lho, kuwi lho semene lho Pak lho. Iki medhun aku ya ngono. Medun-medun dengkulmu. Enten. Niku ya mboten purun ya. Wis tak tawani nggone gareng, nggone Petruk, nggone aku dhewe ya. Ya ora gelem kok. Nggone gareng iki jan nggo dodo besi tonjol ngono. Ngembruki ndasmu yo ana. Wah, dodo besi apa padake. Dodo besi iki sing kayu ning tengah diukir ning Pandhawa jenenge dodo besi. Ya iki do digoleki karo wong-wong. Nek ukirane apik, ukirane becik. Wah, top kuwi jatine ya jati ampuh. Monggo sinuwun, Pratri parang pangandikan. Tresna, kula wonten maring adawuh. Piye? Nuwun sewu kok Prabu. Kedadipun penggalih, namung kula ngemutaken sampun ngantos duka. Menawi ngantos duka, panjenengan boten saged ginakaken kesabaran ingkang sampun panjenengan dawuhaken piyambak. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Kara. Nala Garing, wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih, pripun? Kowe iki wis tuwa to? Mpun to. Wis 80 luwih kula niki. Lah kudune kowe kuwi iso gagas. Selagine Baladewa wae ora weruh. Dek kapan kayu jati kencana sing tukul ning Astana Gadamadana kae ditandur lan sapa ingkang nandur? Miturut godheke akeh, miturut dongeng, kae ingkang nandur ya kuwi Kanjeng Eyang Kunthi bojo. Mongko nalika semono aku durung lair. Aku durung urip ana ing alam padang. Kae lak dadekke pusaka, kae tak dadi pengeling-eling tinggalaning wong tuaku, tinggalaning leluhurku ana ing negara Mandura. Lah kok dadi arep dijaluk karo bapakmu iki apa tegese aku bakal nglilakake tinggalaning wong tuaku ingkang wujud tetanduran ya kuwi Wreksa Kayu Jati Kencana kae. Nuwun sewu, kula rak sampun matur to. Pas ya entuk, dijoli napa-napa ya entuk. Bapak niku siap teng omah. Niki kula wis digawani tabungan. Kalih bapak ning isine mung 200. Kayu jati kok rega 200 iki kayu jati apa? Monggo kayu jati kencana. Kuwi paling orae sirahmu nggo ijol kuwi ra lunas lho. Wah. Apa? Wah, ayo larang tenan kuwi, larang tenan. Mila nyuwun sewu, paripaksa kula radi meksa nyuwun Prabu Mandura. Parang mboten parang kula menika kudu entuk gawe. Ngaten mawon. Nek upama kula mipril utawa kula menika mecok pang sing rada gedhe. Wong nika kayu jatine nggih nek dirangkul wong 40 ra cakup to nika iso. Dibangun ya iki ming gayane kok ya. Heeh. 40 ra cakup. Mestine pang dhuwur niku wonten sing gedhe lah niku kula suwun supaya kula bali entuk karya. Nek kula bali ora entuk karya, kula dukani karo bapak. Nek nganti kula didukani karo bapak kula isin karo tangga teparo. Mula tinimbangane kula wringki sowan ora entuk gawe, saniki kula nganu mawon rembuke rada meksa.